men ngaturake nggih tamba sayah dumateng para panitia sedaya. Iya, ngono wabil khusus dumateng Pak Lurah ya, Mas. Kaya ngono kuwi Bu Lurah lan sedaya kemawon. Monggo Bu Kesi Rahayu. Sembah nuwun. Iki uga ana bintang tamune, no. Iya apa? Sapa? Ya kuwi kaya 2 taun sing kepungkur, ya kuwi Pak Haji Sumar Bagyo Gareng. Iya. Terus sing putri yen 2 taun kepungkur Mbak Elisa, saiki genti rasa, ya kuwi Mbak Tatin Titot. Wah iya. Iya, njur diaturi jumeneng ya kuwi Pak Sumar Bagyo Gareng. Terus dibarengi karo udan men ora kendho semangate men kiprah blendrong. Ya apa?
sing adate Pak Gareng li kiprah gagahan Ki Ijen men ana warna yang lain tak barengke karo anakku wedok ya kuwi Mbak Okvalica. Iki ya saka lulusan Tari Isi Surakarta. Joget gagahan ya iso, insyaallah iso. Mula dipamerke marang warga masyarakat Kemiri sedaya. Oh iya. Monggo Mas, blendrongipun dados. Ya Pak. meriah luar biasa ini. Pripun sampun terang dereng ngriku? Nun? Dereng. Mpun apa dereng, Pak? Dereng, ampun dipaido. Udan niku saking banyu, banyu niku penguripan. Muga-muga niki dipun ijabahi dening Gusti dados penguripan ingkang sae kangge warga masyarakat Kemiri sedaya. Nggih. Pripun Mas Gareng? Nggih niki sik. Niki kajenge ketok kula tak munggah sik. Nggih. Nah, ngeten nggih. Cetha niki cetha. Cetha.
Nggih nyuwun pangapunten. Saderengipun nggih alhamdulillah puji syukur saged sowan mriki malih, Mas. Nggih. Wong ternyatane nggih pun wungsal nggih kaping kalih nggih. Kaping kalih menika sowan mriki sareng kula. Kaping kalih ning kula nggih ngemutaken Pak Kades. Napa? Pak Kades niki lak nembe ping kalih, hitungan Jawa niku kudu genep ping 3, Pak. Lah telu iki napa genep malah ganjil no niku? Lho nek yen wong Jawa ki hitungane ganepe iki ping 3. Nggih. Ora angka ganep ning hitungane ganep ping 3. Heeh. Bener. Nah, Saya Pak Lurah, Pak Nurdianto menika sampun 2 periode insyaallah. nggih. Insyaallah panjenenganipun menika badhe pikantuk amanah malih untuk 3 periode ngayomi warga masyarakat Kemiri mriki sedaya. Lah menawi panjenenganipun Pak Nur menika dados kepala desa lan masyarakatipun tetep guyub rukun, mboten namung ping 3 ning marambah makaping-kaping anggenipun nguri-uri lan ngurip-urip budaya wayang. Ngoten nggih niki jenenge tontonan mboten bobor yen cara Semarangane. Nggih. Niki masyarakate sing rawuh mboten mung penduduk utawa masyarakat ning desa Kemari niki. Kemiri. Apa? Kemiri. Kemiri iki penduduk kene asli iki desane Kemiri. Aku kok Semarang rene iki Kemari. Oh iya. Masa plesetan sampean iki ora. Iki dadi melune lak kecamatan Buburan to iki. Nun? Kecamatane Buburan. Kecamatan Jenangan. Jenang karo bubur iki padha wae. Iya. Iki wah luar biasa sing mirsani. Nggih. Ora beda taun sing kepungkur, 2 taun kepungkur. Leres. Wah aku ki nganti meh lali yen tau ditimbali rene. Wong duite ya wis entek kanggo mantu. Iya. Mosok mantu entek kudune bathi lek mantu ki. Aku ngerti watakmu angger ketoke sepijok mantu undangan ngono. Wong mantu kok proyek. Mantu ki nawa itu ibadah. Heeh. Nikahake anak. Ora beda kaya Pak Kades bengi iki lak ibadah ujube. Leres. Nadyan biayane kurang ditutup oleh beliau. Nggih. Wah Pak Nurdianto ki jan betul-betul sesuai karo asmane. Kok iso? Nur kuwi memberi cahaya. Heeh. Dian kuwi pepadang. Bener. To kuwi nata. Dadi beliau menjadi kades kuwi nata memberi pepadang lan cahaya desa Kemiri. Wah, iki Pak Nurdianto. Nurdianto. Nggih. Desane Kemiri, apakah makna dari Kemiri? KEMIRI. Kaki kabupatene melu Ponorogo. Leres, nggih. Ewadene kadese Pak Nurdianto asmane. Betul. Masyarakate guyub rukun. Iki isih nglestarekake budaya bersih desa, rasulan, apitan lan liya-liyane. Rame kahanane bengi iki mergo gelar wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir Iki bengi ana garenge sing saka Semarang. Wah. Meksa katut jenengan kuwi. Katute kudu digaris bawahi nganggo Semarang, Mas. Mergane. Mergo saiki gareng ning ndi kabupaten kota wis akeh. Oh iya. Nggih. Nek ya ora apa-apa wong jenenge ngedum rejeki. Leres. Kaya Pak Kades kene iki lak ibarate ngedum rejeki secara tidak langsung. Nggih, leres. Dana rasa, dana driyah. Ora lokak bakal saya kebak Mas Gareng. Pancen panjenengane Pak Kades ki orang yang sudah siap menjadi kades. Buktine apa siap menjadi kades? Sesuai dengan jabatan beliau kades. Kades itu orangnya harus memenuhi syarat 5 huruf ini. KADES. K. Karakternya harus baik. Karakter ki sifatnya kudu becik. Kuncine niku nggih. Nah, A. Akalnya harus pintar. D. Dedikasinya harus tinggi terhadap yang dipimpin. E. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus
Iqbal. Wah, kuwi werdine Kades. Ki Pak Nurdianto ki kuwi. Iki memang lho piyayine. Tetep tak buntel tak gawa mulih. Tekan ngomah? Tak dol. Lho. Sampeyan iki dagelan kondang laris moko adur gule lho. Sik to, apa wong dodolan iki kudu wong sing ora duwe? Wong sing duwe ya entuk dodolan. Nek ya ora patut diparingi saka panitia kemiri kok njur tekan omah didol. Lah weteno yen aku butuh det tok. Lho nyatane karo Pak Lurah ya wis dilunasi sore mau. Lah mergo wis lunas ki aku golek tambahan. tak lem-lem ki tenan Pak Nurdianto bengi ki tak lem pokoke. Sebabe apa kok dilem? Teko dok wis disuguhi gule karo sate. Enak ta? Aku kolesterolku pas dhuwur ya maksa tak buntel, Mas. Go mulih. Go mulih no edian suguhan. Ponorogo Semarang ki adoh teko Semarang dadi apa gulene? Loh. Sing nglegake sing nyuguhi. Disuguhi ora dipangan ki malah. Ora tenan aku tenan matur nuwun tenan ditimbali rene nek wis tombo kangen Mas. Nggih, ning ora mandeg teko semene lho Mas Gareng. Babe. Desane lak Kemiri wis kok terjemahke kok jabarke. Kecamatane Jenangan. Apakah kepanjangan dari Jenangan? Je ki jenenge camate mbuh aku rung tepung. Mergo rung tau nimbali. Lah. Namun demikian, lagi Nggih. tetep panjenengane ya rawuh bengi iki. Nganti ora nimbali tak enteni. Dagelan kok ngincim ora. Ora ngincim piye mosok kadese wis nanggap kok camate ru nanggap. Yen aku ya isin. Lho, kose ta? Kades bersih desa ki mergo disengkuyung karo warga. Lek Pak Camat dadi kepala ning kecamatan apa ene kok bersih camat ora eneng. Yo dianake. Dianake piye? Bersih kecamatan dianake. Anggarane? Lho, kok kades? Kades piye? Kok sing urunan kades-kades. Lho, Kemiri urunan saka warga, akhirnya ditutup karo Pak Kades. Kuwi urunan kades-kades sak desa, sak kecamatan Kemiri, sak kecamatan Jenangan. Sing nutup kok sapa terusan? Lho sing matur warga lho Pak, sanes kula lho Pak. Pokoke sing baku ki camate ya kudu nanggap lho. Kowe iki tak promosike kok. Kowe Pak Camat nanggap tenan kowe melu apa ora? Ya melu wong ya rombongan kok ya. Lah ya kene ya butuh, wong kere kok sombong. Kowe iki rung jagongan karo Pak Camat to? Burung. Aku mau jagongan sore mau nalika panjenengane sambutan. Nggih. Panjenengane Pak Dalang insyaallah mangke duka mantun napa syukuran kula badhe wayangan nimbali Ki Cahya Kuntadi komplit klasik tanpa dagelan. Pak Camat niku. Pak Camat pinarahe teng pundi to? Pak pitados boten pitados, wayangan tanpa gareng udan deres, Pak. Niki mergo enten kula udane mandeg. Iya. Nek mau karo Pak Camat ditambahi kok. Apa? Kula ngusulke mbok mawi dagelan gareng-gareng. Oh nggih, siap mawi gareng pacitan. Pak Camat ki ora seneng sing kawi. Senenge sing original nggih Pak Camat. Gareng ya original. Heeh. Oh. Tandane gareng original ki apa? Ya biarkan penonton yang menilai. Oh iya. Jangan saya yang menilai kok ndak dikira aku sombong. Heeh. Jadi yen aku ngene iki yo apapun saya lakukan setulus hati, Mas. Nek dalang ngeten lho Mas Gareng. Pamane bapak kula Mbah Sukron Suwanda ya. Panjenenganipun sampun senior. Ketika ada generasi kaya anak-anake kados kula lan generasi muda, pasti akan didukung, disurung supaya lebih eksis. Padha kali jenengan, gandeng jenengan pun dadi gareng sukses sing original, kudune yen muncul gareng liya-liyane, sing liyane ditawakake men iso laris. Ya kuwi benar. Dan saya sudah lillahi ta'ala nurunke ilmu maupun figur gareng. Kowe ngerti? Iki cerita sesungguhnya terjadi pada diri saya dan ora munamuni iki terjadi di tanah suci, Mas. Piye kuwi nalika jenengan? Iki nuwun sewu kula crita riyen nggih. Nggih. Rikala kula teng Masjidil Haram, teng Masjidil Haram, nggih. kula salat teng jaba masjid.
niki sak red niki mboten enten sing nganggo sajadah, siji-siji mboten enten sing sajadah. Nggih. Delalah enten wong manca, kula mboten ngerti niki wong pundi. Nggawa sajadah digelar teng ngarep kula. Dheweke trima salat ora nganggo sajadah. Niki sing dadi kula terus nurunke ngelmu garing teng wong liya nggih niki. Mergane napa kula terjemahke, Mas? Nggih. Sakmono akeh wong sing disili sajadah goraku dheweke dhewe ora nganggo sajadah. Berarti saya harus memberi tempat pada orang lain untuk beribadah miturut kagunane utawa kebisanane dhewe-dhewe. Oh ngono. Ning aku malah tuwuh tandha pitakon penuh dengan pertanyaan. Pertanyaanmu banyak jamaah di situ kenapa yang diberi sajadah kok panjenengan? Apa mbiyen nuwun sewu aja nesu lho. Sampeyan ketika haji ngene ngangge baju ikram ngene jenengan nggih raine putih ngoten niku. Yen raine ora putih. Terus ning ragate rono nganggo rai putih iki. Oh iya. Berawal dari rai putih akhirnya memutihkan hati ke tanah suci. Nah, dadi jangan ngene lho Mas. Pripun? Jangan melihat pekerjaan orang atau jangan merasa berkecil hati dengan pekerjaan kita. Betul. Tekunilah telatenono pekerjaan kita walaupun orang lain menganggap hina atau menganggap kecil, tapi kita serius dalam menangani pekerjaan itu, paling tidak kita diberi pelajaran arti hidup. Ya, nggih, leres menika, leres. Loh, ngene tak rewangi kok ngene iki. Nggo makani anak bojo, Mas. Dadi jenengan cetane sampun haji nggih to? Nggih. Benten kalian rumiyin, gandeng sampun haji, menawi rumiyin menika anggere jumeneng kali bintang tamu kalian sinden-sinden menika mak-mek. Gandeng sampun haji tur mriki Ponorogo banyak pondok, kudune ora iso ngangge cara kaya mbiyen. Demek sinden ki hobi. Kok iso hobi? Tegese hobi ki demek sinden ya terbatas pada dunia tontonan, ora tekan batine. Oh iya. Aku ora duwe perasaan utawa pikiran sing negatif. Tenan. Lho, nyawang Mbak Tatin sing blenuk kaya ngono kuwi blas ora ana ketertarikan. Ya mung ngelek idu. Aku ki meh omong resik, kemersik-resik. Engko yen terjadi hal yang negatif kok ndak diwelehke wong. Lumaku lumrahe menungso. Ning paling tidak setelah haji ora ketang mung 5% 10% ada perubahan positif terhadap diri saya. Amin ya rabbal alamin. Kowe rasa takon aku dagelan kowe munggah haji kowe terus dalang kapan munggah haji? Ayo tak balik wis saiki. Ayo. Loh, ya suwane genah sepon jenengan pamane dhisik jenengan iki memper. Aku iki munggah kaji ora tak omong-omongne kaya jenengan. Kok sik to? Munggah haji kok patokane umur ki piye? Loh, otomatis kan ya sing daftar ora jenengan. otomatis kok kaya mobil wae otomatis. Munggah haji ki ora terbatas umur, nomo ya entuk. Oh, ngono. Kari kowe niat apa ora? Niat. Wis daftar aku. Yo daftar ki kabeh wong daftar, nyelengi apa ora? Lembuh Bu Kesi sing nyekel duwike ya. Gene ya wedi karo bojone. Ora kabeh ki rezeki, Mas. Heeh, nggih. Dadi wong iso rono ki kerejeken salah satu unsurnya. Nggih, leres. Nah, gandeng enten Mbak Tatin men saya regeng men saya gayeng gitu. Nggih. Tur ya dinteni karo piyai kene aku nggumun ya. Lek sinden liya-liyane iki trincing-trincing ngono ki pamane ditresnani karo masyarakat lak memper. Lho piyayine kaya dream kaya ngono lho. Jangan melihat body. Lah terus, lihatlah di balik body itu ada kelebihan apanya. oh ngono, iya. Apa kelebihane? Ya takono dhewe paling ora lah ya gaje. Ha iya. Sandung lamur, tetelan. Nggih. Wong Pancen imut-imut niku. Monggo dayoe teko, monggo Mbak Titin jumeneng yo. Jangos. Oh. Well, aku tinggal kapakno. Kelakno
Ambalan jatah Kami isen lakake oleh no salin Total bintik Sebuah Sugeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani. Sugeng dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak nggih? Sehat. Demenake ya. Hah? Demenake. Oh, tenang. Demenake apa? Ora anu pasuryane ayu, pawakane ya sekedeng. Ayu. Dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak Degareng. Apa? Aku ijik lingguh nang kono lho, urung ngadeg nang kene wis dunekke kaya dream. Sing ngonekke sapa? Sapa? Ngonoan ki to? Mau ngandake piye? Sapa? Mau nih, Mbak Tatin ki kaya ngono kok diseni mangka bodine kaya dream ngono sapa mau? Sing ngomong dudu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedakne ra wayang karo dalang? Kowe lempar batu sembuti bokong. Tangan. Oh ya tangane ning mburi bokong. Kok esen-esene lho. Sing ngomong sapa? Iki cangike iki. Cangiki iso ngomong saka sapa? Saka dalang. Terus berarti sing ngonekke aku sapa? Dalang iso omong mergo ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Kan nyalahne warga Kemiri kowe. Nek warga mriki kan ora ngarani aku dream. Hah? Ngarani mboten Pak Bu. Nggih. Ora ana warga kene ra ana. Wong kowe ra ana sing ngarani kowe dream tandon kok ya. Malah luwih parah lho. Lu nek lak larang timbane. Larang ki piro wong aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti kok. Lho kowe juru kuncine kae lho. Loh, iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalang. Oh iya. Terus piro-pirone ra tau nyang-nyangan nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalang. Sapa? Ya Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Kae gur makelar. Makelar wo mangko iki guntinge landhep tenan nih. Ora mung gunting kuwi peso cukur. Cilik ning Cus. Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun ingkang ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Lah kowe digolek pacaran malah elek-elek aku ora. Kusik. Piye? Kowe tak onekke makelar kok nesu. Lah kowe menurunkan derajatku Kok ora menurunkan? Lah kowe ora dadi penyambung lidahku karo Tatin? Apa kowe arep garengi dhewe? Loh, tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makelar. Apa lewat kali kok nganggo jembatan iki? Oh iya. Wong iki ora ana, kok aja ngono lho. Kowe ning ngarepe Tatin kowe arep selak karo kahanan kowe. Delok to, lengene wis sak pupuku kowe mosok wani kowe. Pak De. Tak ewangi, kowe tak ewangi. Piye wangi ning kuwi padha karo padha mosok lengenku sak pupumu. Lho iki lho semene lho. Mendah. Ya aja ngono kuwi to. Nek jenengan lengene iki lengenku sak padha pupune jenengan, terus liyane sak padha apaku? Yo, mbuh. Ngomong ah. Aku urung tau ngilani kok. Kok ngilani? Mulane jenengan lah artis. Nggih. Sinden ki artis Mbak Tatin. Ya piye carane menjaga tubuh? Le mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sawah saya gedhe ngono. Pak iya. Ada. Apa-apa, sing bener Pak iya. Dalah. Ngono lho. Jenenge wong ki gedhe cilik kuwi iki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gedhe. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gedhe kuwi mergo ana dibandingke karo sing cilik. Betul. Sik pertanyaannya, Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gedhe? Sing gedhe. Arep ngapa kowe? Mergo bojoku ya lemu. Aku omong cilik bojoku nesu. Lah ya mulane kaya jenenge gedhe cilik kuwi rak ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek umpamane aku dadi bojone jenengan nek umpamane gedene semene rak ya malah rasah dadak aku kasur to Pak Dalang. Iki tegese bojomu ki ngopeni awakmu.
kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sik tetep cilik wae. Ana ta? Kuwi lemu ya, lemu makmur ayam tentrem loh jinawi Kertoraharja. Lah kowe ora ngerti bojone Mbak Tatin. Jenenge Mas Tulus, awake masalah kari lung lit tok. Ora yo padake saiki wis rada lemu. Loh, sampeyan iki wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus iki saya cilik neh. Menyesuaikan. Kok iso? Lombok tumumpan tahu. Tahune Iki. Taiwan, kowe Taiwan. Ketoke ngewangi ning kok malah jelema. Mangga Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cumawis. Lah menika lombokipun nggih sampun cumawis. Aja mbok tawake tak boronge dhewe. wah. Garenge rakus kuwi jenenge. Aku senengku karo genduk Tatin ngene iki lho. Bocahe ketoke galak ning sejatine atine becik. Oh. Mula akeh sing tresnani. Kok iso ngingon jelombrongke meneh apa ora? Wis omong dhewe, aku ngelem salah. Kok sik ta? Lah ngono nek sapa ngerti mau ya mau dadak. Oh, aku ki omong tulus saka bojomu. Ayo Cen bojoku tulus. Lah iya. Tulus saka ati. Lah ya tulus ki bojomu to. Heeh. Tulus saka bojomu. Terus Dadi aku ora basa-basi. Lho, dadi apa anane yen kowe iki bocah apik. No. apik apa sae? Apik sae. Sae apik sing sae. Nggih. Mbak Tatin, nggih. matur nuwun se menyapa warga masyarakat Nggih. Pak Kades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Nah, yo ngono. Nggih, karana panjenengan kula saged sowan wonten kemiri menika Pak Dalang. Nggih, kaping kalih matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula, nggih. Lambemu padha karo gareng. Aku ora melu-melu, aku ora melu-melu ki omong dhewe. Aku ora njok-njok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Reng. Oh kok mempengaruhi wong ki omonge omong dhewe kok Lah ya ngono kuwi to lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa ki dalane rezeki, Mas. Ya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki Tatin. Nggih. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten Kemiri sedayanipun Kecamatan ngendi, Mbak? jenengan. Wah, hafal pisan. Jenengan apalah? Kene iki Kemiri jenangan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenangan Ponorogo sing mirsani wayangan ora ana alangan sawiji apa. Parikan, Mbak. Ngono dadi ngrangkep iki pokoke. Parikan to nganggo parikan to, Bren. Mangan roti cacahe 6. Heeh, betul. Layak lemu akeh ram. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Nggih. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang legi. Terus Iki mau lho, lagi tak ombe iki mau lho. Pariane apa? Ora Batangane. kopiku kurang legi kok. Kira ana batangane nggih. Pokoke nderek tepang nggih Pak Bu nggih menika wujudipun Tatin Titot menawi jenengan dereng kenal nggih. Nderek tepang kalian kula menika Tatin Titot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta nggih. Enten iki. Apa ngapa? Kan kan ngarani istilahnya kowe triple T. Apa triple T? Triple T apa? Tatin Titot triple T. Tatin Titot. Papat malah. Oh, malah papat ya? Catur netro. Catur netro. Nggih, menika mbok bilih wonten pamundutan lagu napa-napa Pak Yoyo. Siap, Mbak, menika kula waos riyin. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut gareng. Ora ding, kleru tak tambah dhewe, Reng. Sorry, Reng. Nah, saploke entuk gareng cadangan. Lagunipun tembang kangen, kering sret budal. Lah niku semboyane, nggih. Kering sret budal. Nggih, mergo hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintunaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Mekaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak rapati jelas iki? Ki apa iki?
Jane iso maca apa ora iki? Tulisane ora jelas kok ora. Saking kula. Alah tunggale. Jajal iki iso maca apa ora? Oh nggih. Oh nggih piye? Pacane apa kok oh nggih? Lah nggih oh nggih kok semrawut. Niswi. Apa? Niswi. Piye? Glebot Kerajaan Kemir. Pak De sing bener le maca iki. Misni. Misni. Nah, Saking kula Misni glebot. glebot Pak. Heh, pundi Bu? Nah, Glebot. Glebot Kerajaan Kemiri. Oh, Ya. nggih. Menika nyuwun apa? Aku wedi ana duwite. Dengaren biasamu. Ya wis kene ora apa-apa. Kekuasaane dalang aja ngono kuwi. Keren. Oh ya, Tatin kaya ora ngerti kae bengi dalang. Terus Yen awan dadi kotak masjid. Kotak amal. amal. Salam Mas Cahyo, kula nyuwun gending podang kuning dipun bawani. Nggih. Sesideman dipun bawani gending niki kula kintunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Matur nuwun ibu-ibu sampun ngladosi kala wau. Nggih. Mau ya wis foto-foto ta Pak De. Wis. Aku seneng diapit ibu-ibu sakmono akeh rumangsaku aku ganteng dhewe. Kaya ya ora ana liyane kok ya mergane. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Nggih. Mang pilih Mbak Tatin sing pundi? Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning oh nggih. Podang kuning ayo Mas Dar malah ongklang-ongklang. Wah, dar sini. Malah ndelokne bae lho. Ngagem bawa menika Pak. Nganggo kompliti. ado-ado tak undang ke Yogya kok. Sapa sing ngundang? Oh kowe iki omahmu lak sentolop to. Sentolo kok sentolop. Oh, sentolo to. Gareng iki jampeng. Coba. Nadyan wujud temong paksi tangan. Saka apike ya, Reng. Heeh. Halo manis nangsa make Nderek kungon Pak Dalang mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Mas Taslim. Mesti. Ugi caksi lover Ponorogo. Kok jan kondang temen to iki Mas Taslim nang endi-endi ana penggemare. Pancen ki jane kancane terus kon WA aku ngono ben terkenal deh. Oh nggih menika malam hari ini juga di streaming nggih. Leres. Wonten Kunta di channel menika sampun nembus 6.000 berapa gitu nggih. Luar biasa menika nggih. Cair lho. Cair apa. Niki mau saking Pak Waris Sugiono. Ugi saking wah iki bocah ndengaren. Jogja Monitor siap di Kunta di channel Pak Dalang. Dari siapa ngerti ra? Siapa? Elisa Urcarus Alaso. Nah iki lho, aku mbak kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Oh alah. Ketoke lho aku ngejak kowe dhek cemburu. Oh. Tenang sa, iki du tipeku sa, santai sa. Tipene Tipemu apa? Kayane ora. Tipeku kaya Pak De Gareng ngene iki lho. Ora tipemu ki L300. Apa? Isuzu. Ora ya. Tipene cilik-cilik ngene iki. Iya. Sugeng laras Mbak Elisa. Iya.
salam kangen penuh cinta. Ya kok ya Jan. Wes sewingken kula mau ya iku apa wancine aku nyambut gawe metu sop. Lah ngopo lho iki ya lumayan lho Pak De. Tolong Mbak, aku siji diwadhe tas kresek ya. Mas, aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kono, Mas. Goleki si podang nyanding bisa Mbak Tatin gandeng sing nembangne jenengan tur enek duwe ndak dikira aku nggo makelar atau korupsi nya tampanono. Tenanan apa ora? Tenanan aku iku tau biro ora. Wong kok ora adil blas. Lho, mau ketoke ora gur 100 lho. 200. Terus Sing 100 awakmu, sing 100 nggih paguyuban Madangkara. Arep ngedekne pondok pesantren ngono. oh terus aku melu nyumbang. Ya melu nyumbang kudune. Oh, Pak De adeganeng melu nyumbang apa ora Pak De? Entuk kowe urung kok. Terus piye? Entuk sik lagi tak sumbang. Oh ngono. Lah iki berarti aku disumbangke apa disai? Saiki sik. Saise. Heeh. Terus Dilebokke ngendi sing kira-kira iso manak. apike ngendi Pak Apa De? enek iki? Oh iso wae wong duwite dianakke ya iso kok. Ya mengko ya wis kumpul disumbangke. Ya, salah kene sih ya. Dikir kok cayong kan kaya jenate. Piye? Ngapa? Arep bangun-bangun minta disumbang. Telas niki wae, Mbak nggih. Pripun? Telas niki wau. Santet Oh, bola. oh. Iki jane iki gatekke sapa to ya? Aku udah ngecek ngono lho. Salamun wong ana wan. Monggo lho, Mbak. Dar lho, Mbak. Monggo. Ora usah mikirke domaem iki sajake pengen dalange pengen niku, Pak. Ra, aku iki lakoni lek ngene iki gur ngombe tok. Oh, betok ora kena maem ta? Ra. Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo ndedonga muga-muga rampung wayangan warga masyarakat Kemiri sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin. Dan ya bintang tamu barang kudune ora mangan. Nirakati sing nanggap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Dipeksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Gareng dahar. Engko aku daraki ora rahap, ya tetep tak pangan. Oh iya, Mbak Tatin lho, jodar lho bar iki. Aku memang belum, ayo. Lah ya bar iki aja dahar. Terus tekan kapan? Yo nganti sak rampunge wayangan. Terus nek aku semapet sapa sing gendong? Aku. Ning ora kuat ding aku. Kene mengarang gendong lho ket mau. Tatin aja mangan, mengko lak dipangan. Ayo. Monggo, podang kuning Mbak Tatin titot. Yuk, dados. Iso awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggele ising tak sayang moteng mister anggonku anggele ora krasa iso awan nganti wengi
Kepala Desa Tenggarong seberang Sugeng Laras, Pak. Oh. Siap Mbak Tatin. Mangke jenengan kudu fragmen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku ning jenengan bisa menyusun kekuatan dulu istirahat sebentar. Oh iya. Lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya. Hitungan dhewe. Terisirah Pak Dalang. Terserah. Ah iya. Aku gak apa-apa tadah kok. Wong jenenge wah jan. Oh ya ora maido ya ditimbali nganti tekan kene suarane ya tus becik apik Mas. Cetha intonasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun sewu piyayine pancen ya rada lemu ning lelewane iki pancen milangoni. Mula akeh piyayi-piyayi sing gemes karo Mbak Tatin kuwi, ngono. Heeh. Pancen sapa jenenge iki mau? Tatin. Tatin. Titit apa? Titot. Titot. Heeh. Iki memang anu apa petingane nggon swara. Iya, Oh. Wah, nek yo ngladeni Tatin wis menggeh-menggeh aku wisan. Mergo apa? Umur. Ya, jejere wis sumuk lho iki mau Mas. Jejer tok wis sumuk. Sumuk kaya cedak mesin open kok. Saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Ha, menika. Niki kagungane Mbah Sukron niki Mas Gareng gamelane. Oh, niki. Gamelan sak wayange nggih Mbah Sukron. Mbah Sukron. Gen kula pun bidal teng Grobogan mriku. Nggih. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu mbok gadekke. Pak kepruk. Kuwi Mas kawin kok ngawur ya ora. Lha mek kawin wong jane yo nyandak lho kene kono awan bengi. Awan bengi. Wah. Yang malam. Wah, gedhen. Ya wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Pak Sukron Suwondo. Nggih. Mbak Birgita, yuk berdiri. Tak tang tak dang dang dang. Oke.
Iki sak putramu ketok umurane Mas Gareng. Oh, tua anakku. Iya ta? Tua anakku. Nggih. Tua anak sing ragil kowe mungkin kowe kalah tua karo anakku. Wah, jan sinden saiki iki nom-nom ayu-ayu. Heeh. Disawang enak. Suarane apik. Suarane apik. Heeh. Mung sayange gur siji. Apa? Ora gelem karo aku. Ya gak gelem aku. Sampan wedakane putih kaya ngono kaya Walid ngono malahan. Kowe ora ngerti kok yen kita ilangi wedakanku malah saya elek. Ora jenengmu sapa to, Nduk? Nggih, kula Birgita Ayu. Birgita. Heeh. Ora kowe iki candi. Kula Kediri Jawa Timur, Pak De. Birgita iki apa kowe anake Walanda? Ora. Lah kok jenenge Birgita? Ya kae Pakku mergo kemendemen mangane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu mau beber kemendemen Heeh. terus anak-anak kowe. Ya, ketoke ya ngono, Pak De. Oh, ya mula Piye tanggoku ngono? bener tanggoku kae jenenge Chong Yang Jin. Apa kuwi? Bapake mendem Chong Yang metu anak siji. Yo. Oh, nek ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng kuwi wasiat saka wong tuwa. Heeh. Mesti Lah Mbak Birgita iki cara buah apa Mas Gareng? iki sing diarani buah anggur ya iki. Ah iya. Urung dipangan disawang wis seger. Oh, iya. Rasane iki seger. Lah Mbak Winong iki cara buah apa? Iki Heeh. klengkeng. Kok iso klengkeng? Ketoke lak bong. Ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada ngletak kentose kuwi bahaya. Lah lek keseleken. Lho, Keselek kelengkeng. kok kelek to iki? Klengkeng kok kelek. Kelengkeng. Klengkeng yo ora mangane siji-siji. Ngono. Ah, iki klengkeng. Lek Mbak Dian Munasirah cara buah apa? Iki, Nggih. iki jeruk. Kok Jeruk. Jeruk iki lagi disawang wis nyenengake. Heeh. Nadyan ora mencorong ning disawang tok iki nyenengake. Oh, Menyenengke. Lah jeruk kan akeh enek sing legi enek sing kecut. Iki Loh, jeruk apa? Aku ora ngerti wong aku urung tau dilat. Oh. Bener. Wong takone wong iki. Ora tau dilat, biasane dilati desel kok kuwi. Ya ora to. Terus kuwi Mbak Okfa cara buah apa? Iki Ah, pir. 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 Pir to? Pir. Pir iki yen tuku wong iki dikeki yo pir. Oh iya. Pir, buah pir. Ah, bojoku, awas nganti elek. Jambu weton Demak. Wah. Berarti Nyenyeger. jambu air. Jambu air weton Demak nyenyeger ati. Oh iya. Mbak Tuti kayak sebelah ibu sih. Lah iki. Tapi kudu Mbak Tuti apa Pak De? Apa? Melon. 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 Nadyan wujude jaba ki keret-keret. Oh. Ning yen dibelah ngono ki dipangan seger rasane. Oh, melon. Melon. Iya. Mbak Lia, Mbak Lia. Mbak Lia. Lihat sing di Sebelah Mbak Sampingi Tatin. Mbak Tatin. pace. Kok sia-sia. Kok mbok sia-sia Kok wi. sia-sia piye to? Buah. Pace apa manfaatnya? Pace ku iso digo jamu. Hmm. Oh. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Gak ero gak tau ngombe. Gak tau ngombe kok. Ora tau ngombe to? Gak tau. Engko yo diombe bareng yo. Pace itu ana manfaate, Mas. Iya. Betul. Dan kepiye-piye sindenmu kabeh bermanfaat. Loh, lah Mbak Tatin urung cara buah apa Mbak Tatin? Mbok ora wani. Lah kok gak wani? Gak adil engko. Kok tak onake buah mekrok yo. Wis mending ora wae Wah. aku. Ah iya. Ning tenanian Birgita iki isih sekolah wis lulus Dik saya. Sampun lulus Pak De. Sarjana seni niku, Pak. Niki luar biasa pesinden ingkang pun beto Mas Cahya. Putati niku S1 semuanya. Nggih. Loh harus niku Pak De. Seorang wanita Sing itu harus S1 berpendidikan. niki tutik tok niki. Niki Mergo yen siji pilek.
Ya kabeh S1, kabeh S1. Loh, niki Mbak Dian malah magister seni. Magister S2. S2. Jadi ojo sok nyepelekke dan jangan memandang rendah seniwati karena sekarang sudah sarjana-sarjana. Nggih. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita pamundhute ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon diaturake tembang kangen kunjuk dumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi ingkang monitor wonten ing streaming YouTube. Wah, ya matur nuwun. Delong-delong sik ya, Mas. Delong-delong sik ya. Ayo sindane mike diangkat semua. Ayo. Ayo. Mike diangkat kabeh. Ruang saku jan agar wancine nyanyi jan kaya juragan. Iya. Iya. Ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau Malaya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau, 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 harimau Malaya, harimau Malaya. regeng gumarenggeng. Cocok karo suasanane Mas Gareng, dasare ya piyayi kemiri kene ya piyayine sayuk rukun
Cancut gumregut anggene bebarengan karo Pak Kepala Desa mbangun desane. Nggih, leres tur niki nggih swasanane lak Jawa, bar Jawa nu adem dikeki sing bangsa anget-angetan. Nah nggih, dawuh leres. Ngeten iki wah jan bir temulawak iki mau jan. Bir kita. Bir kita jan wis ora guang samubarangi. Nggih. Pawaan becik, rupa ayu, swara ya kepenak dirungokke. Nggih. Aduh. Menika wonten nawala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, Pak Dalang, Cahya Kuntadi. Nderek monitor Kuntadi Channel ngantos tancep kayon. Salam kagem sedaya kru Madangkara mugi tansah sehat bagas waras. Amin. Request tambal ban dari ayahnya pemimpin Sinden Madangkara Pak Marsono. Nggih. Marsono iki sing ndi to? Hah? Marsono. Pak Mbak